Kakang Semar. Nek pancen daraku Janaka kuwi dianggep titah lumrah. Sing ora diwenangake mboyong tontonan kasuwargan. Saiki ngene, ora sakakean gunem sing tanpa guna. Aku dadi abdining Sinuwun Prabu Darmakusuma, mula sing njaluk utawa sing nyilih aku. Nek sing nyilih Semar kira-kira mbok wenehake apa ora? Nek ora mbok wenehake lah, apa lakon kowe wani nandhangi kridaning kakangmu Ismaya? Janaka ya ora kurang akal. Sowan kayangan lah kok nganti lawan Kakang Badranaya, Kakang Narada. Sampun dipun paringaken kemawon. Mangke mindak damel gara-gara wonten ing Kayuwangan. Kakang Semar ingkang ngambil. Iya, aku sing nyilih. Bakal tak aturake marang Sinuwun Puntadewa. Nanging Kakang Semar tanggel jawab menawi wonten risaking Gandhik Watu Kencana miwah gilingan emas. Nek ana cuwile sithik wae, nyawaku ijole. Nah ingaten tontonan kasuwarganing sampun dika aturaken, dika ngendikaken badhe tumurun wonten ing Ngamarta. Rak ngono, dadak Sretinon ning masewakan sono maneka warna puspiteng udyana miyang pandrah sarwarama manik Narawata banyo kang merah kenyaring tejo laliwaran lir ki lat sisiring adet wimbo kekanda mre mi ka
pati uping Maruta Maruta Mando saparan mangambar ongas Ratune Ratu Utama Patelinuwe Pranayaka Tyasrarja panenggare becik prande netan dadi sing kala bantu malah makin handatra kang ngribati beda-beda hartane wong sak negara Hyang Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nuwun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Ndrawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndrawati. Rai para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Ya jagat pangestu para wayah Bathara jagat
Nggih, Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Puntadewa ing Amarta. Asong maseganipun Madura Yai sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung. Namung kepareng ing Ngaraka Indrawati ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka kunjuk ngersa Madura Yai Prabu kadang kula ing Amarta. Yai Prabu Punta, Yai Prabu Darmaji. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kaicalna jiga lawan pekewuh Durgama Sangga Runggi Koko Prabu Ndrawati kawula napa Yai sampun mboten kirang prayogi pisawanipun Rakanto ing Ndrawati dinten sakmangke menika wonten Projeng Amarta Yai Prabu Darmakusuma. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku, kadangipun Kakang Dimas Werkudara ndak tampa siya diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadake jimat ora liwat prayogane mulenggah ning datul ya Projeng Amarta. Kresna kakangku, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ning Projeng Amarta dina samengko iki Yai. Yai Panenggak Jodipati Koko Prabu nadyan ingkang rayi pun Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yai Janaka ya ndak tampa siya diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka kula pun dinggo jimat paribeh dayana ning kasantosan mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndrawati. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya kembar ndak tampa. Siya diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana nek kula sedewa. Kula pun dinggo jimat paribeh dayana ning kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paribeh dayana ning kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu saestu atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dinten sakmangke paduka kepareng rawuh wonten ing Projeng Amarta netepi dhateng nawala ingkang sampun aturaken lumantar gandhik sak kembaran atur nawala ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu bilih kelenggan sakmangke rayi paduka ing Amarta kepareng hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati namung semantena Koko Prabu kepareng manglubirna sih samudra pangaksami menawi wonten kiranging tata krami anggenipun ingkang ing kraying Amarta kepareng amboyongi tedhak paduka wonten Projeng Amarta saderengipun ingkang rayambabaraken wigatos sing masewaken mboten lega raos sing manahipun ingkang rayipun Punta menawi dereng wonten wiyos sing mangandika paduka kepareng paring pangaksami dhateng ingkang rayi Amarta anggen kula wantun sumalena ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu jagat wasisaning Ubanara wayah Bathara jagat Yai. Mestinipun mangandika ngados mekaten menika mboten perlu kawiya sing pangandikan sabab jagat menika sampun dados paseksen. Bilih ingkang Ngaraka Indrawati menika minangka dados pujangganing para Pandhawa. Ing Ngaraka Indrawati menika dados suwing para kadang Pandhawa. Lan kewajiban ingkang sampun sinampiraken dhateng Ngaraka Indrawati menika sampun kula tampi kanthi lega legawaning manahipun ing Ngaraka mila sampun ngantos ing Ngaraka menika katimbalaning Wancirina nadyan ing Wanciratri kula mboten badhe selak malah sumengko sawanipun ing Ngaraka Indrawati daya-daya prapting datul negari Amarta mboten wonten ingkang gumana musik salebete manahipun ing Ngaraka Indrawati kejawi namung enggal tampi timbalanipun Paduka Yai Prabu Darmakusuma wonten wigatos menapa dene Paduka Yai Prabu dadak atur nawala dhateng Ngaraka Indrawati supados rikanggan mangke ing Ngaraka katimbalan sowan wonten negari Amarta menawi kepareng-pareng kawerdaring kathah tumunten kababarna nanging menawi menika waditu menapa para kadang sesentana Yai monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan katur netra lawan Ngaraka Indrawati ing Ngaraka nedya ngamlungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yai Prabu kadang kula ing Amarta Yai Prabu Darmakusuma long-long ramyang ningkang Driya
Lirewang Candra katawangan sumo ing dias katuritan lemot kapiyataning rojit ram remengdri yo ma nawung kakowenging wang wisesa Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana menapa ta sababipun dene dinten sakmangke kepareng kula mboyongi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu menawi mboten klintu imbanipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan Paduka Kanjeng Koko Prabu inggih namung Paduka Surya Petajaring para Pandhawa inggih namung Paduka Kanjeng Koko Prabu mustikaning para Pandhawa ingkang saestu saged anuntun dhateng lampahing para Pandhawa punta sakadang Nyai Prabu kasinggan mekaten tumunten aturi paring dawuh mugi andadosna ing kawuningan estunipun anggen kula mboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu menika namung badhe kula suwuni pemanggih Paduka Kanjeng Koko Prabu miwah nyara wedhekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kelampah tuwin sampun linampan dhateng ing rayi Ngamarta. Nuwun sewu. Yayi Darmaji nyumpena menapa dene Paduka dadak ngrawuhaken dhateng Raka ing Ndorowati Yayi Koko Prabu. Saderengipun kula mbabaraken menapa ingkang lampah wonten ing madyaning pasumpenan langkung prayogi ingkang rayi nedyan dudah dhateng kawontenanipun Praja Ngamarta ngemuti bilih Praja Ngamarta menika estunipun tilaranipun sawarga Prabu Jim Yudhistira saderengipun negari Ngamarta menika kababar dados wujud kados mekaten estunipun negari Ngamarta inggih Ngendraprasta menika wujudipun wana bebondhotan ing winastan wana Marta wujudipun negari ingkang boten kasat netra linenggan Nalindra Jim Prabu Yudhistira sakadang kadheyan nalika semanten awit saking pangreka dayanipun tuwin pambudidayanipun kadang kula pun werku menapa dene Janaka wekasan negari kababar kamanungsan ingga sepriki linenggan dening Kang Rayipun Darma Kusuma ingkang ateges Pandhawa nampi tilaranipun Nalindra Jim Prabu Yudhistira wujud negari inggih Ngendraprasta menika inggih negari Ngamarta menika usana dinten ingkang sampun kepengker Koko Prabu wancinipun anggara kasih ingkang rayi nedeng lampahi sarenaritis semek ron raja mola bebantal bata sarimbak ingkang rayu nyupena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan boten sanes kejawi namung sinuwun Prabu Jim Yudhistira manggihi dhateng ingkang rayipun Darma Kusuma panjenenganipun nata Jim kala wau tumunten paring dawuh bilih para Pandhawa kinen nambangun bangsal Prabayeksa tilaranipun Prabu Yudhistira
namung kemawon ndadosaken bingung raos sing manah dene wanter sabdanipun Sang Nata Prabu Yudhistira bilih wewangunaning bangsal Prabayeksa wau kedah mawi syarat srana inggih menika setunggal kayu jati wungu pelet deket sembur angka kalih wedi malila angka 3 pusaka gandhik malila watu cani angka sekawan gilingan mas Koko Prabu bingung-bingleng kenganglangan raos sing manahipun ingkang rayipun Darma Kusuma sasampunipun kula nglilir saking nindra kala wau tambuh-tambuh dhateng sangganing para brahmana para pandhita para resi ingkang kula rawuhaken wonten negari Ngamarta supados paring pitedah wonten pundi anggen kula badhe ngupaya syarat ingkang sampun kaparingaken dening Sang Nata Prabu Yudhistira parandene sakataing para pendhita resi kala wau boten mangertosi wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang kinarya wangunaning bangsal Prabayeksa menika kala wau tumunten kula emut bilih para Pandhawa menika nggadahi pepundhen inggih menika Nalindring Ndarawati paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang mekaten Koko Prabu sakmangke mugi paduka paring pepajar dhateng ing rayipun Darma Kusuma menggah syarat srana ingkang sampun kula aturaken menika kala wau ingkang rayi kedah ngupaya wonten pundi lan sarananipun menapa waton sedaya kasembadan lan ingkang rayi saged ngleksanakaken menapa ing dados piwelingipun nata Prabu Yudhistira Koko Prabu Ndarawati Kresna kakangku Werkudara piye yen pancen Kresna kakangku weruh lan ngerti palapane apa sing dikendikake dening barep kakangku Kresna kakangku tak aturi supaya paring dawuh wae mengko sing bakal ngupaya aku karo Jlampruk tak golekane ora nyawang adohe papan nadyan kudu munggah gunung jegur segara medhun jurang yen perlu tak lakonane waton syarat sing dikendikake dening barep kakangku iki mau bisa kasembadan lan bisa diboyong marang Praja Ngamarta supaya barep kakangku bisa ngleksanakake welinge Prabu Yudhistira ya kuwi Pandhawa kudu mbangun bangsal Prabayeksa semanten ugi ingkang rayipun Madukara Koko Prabu keparenga sak mangke enggal kula aturi paring dawuh menggah wonten ing pundi dunungipun ingkang rayi panengahipun Arjuna ingkang nedya ngupaya dhateng wujudipun syarat srana ingkang sampun dipun ngendikaken dening Koko Prabu Darma Kusuma menika kala wau Koko Prabu Ndarawati jagat paisane ngubata wayah tur jagat nuwun sewu Yayi estunipun ingkang raka sasampunipun midhanget sabdanipun Paduka Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau tumunten kemutan dhateng lelampan-lelampan ingkang sampun nglampah menawi tetelo mekaten Koko Prabu wuninga wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang dipun ngendikaken Prabu Yudhistira nuwun sewu menawi lepat nyuwun pangapunten nanging menawi leres sakmangke mugi dados pancatan anggen Paduka saged ngleksanakake menapa dados piwelingipun Prabu Yudhistira inggih menika kedah mbangun wujudipun bangsal Prabayeksa nyatanipun Paduka menika Yayi sakadang namung kanton nampi triman negari Ngamarta mila kedahipun ugi kedah gula wentah sarta ngupakara dhateng negari Ngamarta menika kala wau Koko Prabu kasinggihan mekaten ing angka setunggal ing winastan kayu jati wungu pelet deket sembur nuwun sewu menika mapanipun wonten ing guwa Sela Mangling wonten ingkang kagungan tuwin ingkang reksa kayu jati menika kala wau mboten sanes kejawi namung inggih menika Kyai Gajah Setu Banda. Wah, Gajah Setu Banda. Werkudara iya bener. Lan miturut kabar Kyai Gajah Setu Banda kuwi sekadang tunggal siswaning Bathara Bayu lawan Sira Dimas Arya Werkudara. Ya, pancen bener. Yen pancen kaya mengkono mengko gampang. Perkara kayu jati pelet deket sembur sing direksa dening Kakang Gajah Setu Banda aku sing bakal sowan. Wondene Medhi Malila kuwi mapan ana ing Kedung Tuntung. Mapan ana ing Kedung Tuntung. Iya, dene gandhik malila watu cani lan gilingan mas. Kuwi mapane ana ing Kayiwangan sabab biyen ingkang kagungan ya kuwi gandhik malila watu cani lan gilingan mas kuwi sejatine Sang Nata ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Nanging gandeng Sri Arjuna Sasrabahu wis mulut ana ing kasedan jati tumuli pusaka gandhik mas watu cani lan gilingan mas mau tumuli suwun wandur marang Kayiwangan Suralaya. Yen pancen kaya mengkono babakan perkara Kayiwangan sing kulino mlebu metu Kayiwangan ki ping Janaka mengko ping Janaka sing budidaya
ngupaya syarat srana saka kayangan dene babagan kayu jati wungu pelet deket sembur aku sing bakal nyuwun karo Setu Bondo kakangku. Yen pancen Setu Bondo kakangku ora gelem maringake piye carane mbuh kuwi perkarane Werkudara nggone bakal mboyong kayu jati wungu marang negara Ngamarta. Perkara kuwi Dimas ingkang kula wentak lawan rasamu mangsa borong nggonmu nyuwun wujuding kayu jati wungu pelet deket sembur mau. Arjuna kula nun maring adaku babagan ya kuwi gandhek watu sani lan gilingan emas mau ndak pasrahke marang sira Yayi kepiye mungguh penemuning Siadi lan nggonmu ngulir budi supaya iwang pikulun jagat Girinata kepareng maringake apa ingkang sira suwun. Koko Prabu namung sendika ndederek mung kari wedi malila ya mapan ning kedung tuntung Werkudara. Nggih gandeng wedi malila kuwi mapane ning sak jroning kedung mula kudu golek satriya ingkang bisa lan kawasa manjing ana ing telenging banyu. Wah ana loro anakku Antarja karo Antasena padha-padha bisa mancing ana ing telenging banyu tanpa pitun ke daratan. Yen Antasena aja ndak mampir-mampir. Antarja wae timbalana mengko utusan supaya manjing ana ing kedung tuntung nyuwun ngampil wedi malila. Wah iya wis toake dawuh. Yayi syarat ingkang sampun dipun ngendikaken dening Sinuwun Prabu Yudhistira sawarga sampun pinanggih lan sampun cetha papan dunungipun. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan inggih mekaten menapa ing dados piwelingipun sawarga Prabu Yudhistira inggih Sinuwun Prabu Jim Yudhistira sampun saged kula leksanani wonten madyaning negari Ngamarta lan mugi-mugi lebda ing karya Koko Prabu Ndrawati sidhem jroning pasewakan wadya kung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mango-mango-mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing tidemadaning pasewakan agung nadyaning batos rumaos bingah penggalipun nata ing Ngamarta nalika semanten parandene kendel nata ing Ngamarta datan mobah datan musik kaprawasa ing raos bombong nganti kaya Pratima kencana Pratima tesih golek kencana Mas sumara cayaning nata ing Ngamarta kanthi kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut udarane wegantir wadu jare wangeca ngenang ngedul ngabange dro-dro manding dasaring pentolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping murika siban ponamuk apa to kang dadi daronane ora numaten ora kang gagam medha saka wandilan kejawi namung utusan saking negari Ngastina nggih pandhita ing Sukalima Begawan Durna ingkang mantun minggah datul karya cingak kang samya mulati kanca piyak-piyak ana daya minggih dalu dalan mendalon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe aprana yen ngandika magawe aprana Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama maduka Kanjeng Koko Prabu
Mboten mangling menika kadidene rawuhipun pun bapa Pramban Durna ing Sukalima jagat wasisaring Bathara Wayaklur jagat Yayi. Bapa Pramban Durna rawuh wonten negari Ngamarta mbok menawi wonten wigatos. Menapa wonten wigatos pribadi menapa diutus dening Yayi Prabu Duryudana monggo kula aturi paring pangandikan saha ndangu dhateng rawuhipun Bapa Pramban ing Sukalima. Koko Prabu Lenggah ingkang langkung prayogi kula nata ngestaken dawuh. Bapa Pramban Sarawa Paduka Bapa Pramban Durna ingkang putra ing Ngamarta ngaturaken karaharjan rawuh Paduka Bapa Pramban Durna ing Sukalima Pramban Durna bapa semban kula. Kondhok bleguduk sualu gembol sumarante habela. Lha nuwun inggih, Nger. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ing bapa ing Sukalima mangga widodane skala. Sowan kula tebih saking Rubeda. Namung kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu ing Ngamarta. Anak kula anak Prabu Puntadewa. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda sarawuhipun Bapa Pramban Durna. Mugi kasekecakno anggenjengan dika lenggah Bapa Pramban ing Sukalima. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta mriki, Nger. Anak Prabu Puntadewa. Bapa Pramban katuran karaharjan rawuhipun Bapa Pramban Durna. Oh, anak Prabu Darawati kasinggihan. Nereng sambi kala sowanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta, Nger. Nggih, sampun sawetawis Bapa Pramban. Oh, syukur. Tetinjo dhateng para kadang taruna. Inggih. Kadang-kadang panjenengan para Pandhawa. Inggih, Bapa Pramban. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh, inggih. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Wonten negari Ngamarta mriki, Nger. Anak Prabu Darawati. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Durna bapakku. Oh, Werkudara anakku. Werkudara anakku cah dlunet, cah sentosa, cah gagah. Wong bagus, wong birawa, wong digdaya. Tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa, Werkudara. Ora liwat pangestune wong tuwa kampanana ya kula Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kepenak Werkudara, wis ora kurang kepenak kudu ngabiyantur ngersaning kadangmu tuwa anak Prabu Puntadewa. Ya mung rada sawetara kowe ora sowan menang Sukalima, Nger. Werkudara. Ya, panjen rada sawetara. Aku ora sowan menyang Sukalima. Ngono ya ngono ning aja ngono ah. Tegese piye? Lho, tegese kowe biyen nalika durung duwe ngelmu babagan Jaya Kawijayan guna kasantikan. Ngelmu kawula lahir lan batin. Kowe tansah caket karo Begawan Durna. Pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima, pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima. Kowe njaluk ngelmu Jaya Kawijayan, njaluk ngelmu kebatinan, tak paringi kanthi lega-legawaning ati. Ning bareng saiki wis kebak ngelmumu, wis luweh ngelmumu, kowe ketilek gurumu wae ora. Kowe niliki kalawan Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi murid sing becik, apa kaya ngono murid sing apik? Sing gedhe pangapuramu. Mergo akeh kewajiban kasatriyan nganti aku lali ora tilek karo guruku ya bapakku Durna ing Sukalima. Sesuk meneh aja kaya ngono kuwi ya Werkudara. Sing jeneng guru ki nek tresna karo murid ki lengen iki tenan lahir batin. Tak ngen saben dina iki Werkudara kok ora teka mongko gulaku wis arep entek. Iki Werkudara kok ora teka. Nganti pirang-pirang dina. Mongko biasane kowe teka mesti nggawa apa-apa. Kowe teka mesti maringi apa-apa karo bapak gurumu. Ning akhir-akhir iki kowe ora tau teka ning Sukalima. Sesuk mesti tak selake aku sowan menyang Sukalima. Tenan ya, Nger. Yo. Aku duwe ngelmu anyar. Ngelmu apa? Wah, kowe tak duduhi mesti senenge ora jamak-jamak. Yo. Wujude ngelmu nanging kawruh kebatinan. Ngelmu apa? Wis tau weruh empring. Yo, tau weruh empring. Empring kuwi dibolongi cilik-cilik disebul iso muni. Kuwi jenenge suling. Wis ana ya? Wis. Tak kira nek ngelmu jebul ming alat musik. Wah, sesuk nek aku entuk ngelmu anyar tak paringi. Wah, yo. Ngestoke dawuh. Ning tilik ana bapakmu ya Werkudara. Mergo aku ki ra duwe anak ora duwe kadang. Aku mung dikancani karo Wasatama tok. Nek nganti ana apa-apa sing tumanduk karo bapakmu iki sapa sing ngarep tulung karo bapakmu? Yo, liya dina tak tiliki.
Bapa Penemban, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Penemban Durna. Iki Janaka iki. Kasinggihan mekaten. Kowe padha wae karo kakangmu kowe. Kowe sujining murid sing ora ngerti karo gurumu. Bareng wis kebak ilmumu, bareng wis pinter kowe jaya kawijayan guna kasantikan, kowe ora tau cilik karo Begawan Durna. Kowe ora kelingan sapa mbiyen sing mulang olah kridane Jemparing. Nganti titi sing ngungkuli sapa-sapa? Sapa sing maringi? Bapa Penemban Durna. Kowe isih kelingan nalika takon manah manuk. Aja nganti kena apa-apane. Manuk tak pentang-tang ning dhuwur wit cemara sing dhuwur dhewe. Kowe takon manah nganti cepling mripate manuk kena panahmu. Lho, sapa sing ngajari kaya ngono kowe? Bapa Penemban Durna. Kowe ngerti dek durung tak ajari. Kowe takon manah manuk kena sirahe. Sirahe ilang. Nganti kiwir-kiwir awake. Inggih. Nek bareng karo ketemu karo Begawan Durna kowe wis pinter Jemparing terus kowe ora tau sowanan nang Sukalima. Ah, manusia macam apa kaya ngono. Nyuwun pangapunten Bapa Penemban Durna pinjang kula sowan. Tilik ana bapakmu ya. Inggih, ngestakaken dawuh. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nek kula sedewa bocah ragil, bocah kembar. Tak tampa ngabekti karo wong tuwa, pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pundhika jimat paripin niki kula pundhika jimat paripin dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggenjengan kula enggak. Oh iya wis ora kurang kepenak kembar. Pratane wong tuamu Begawan Durna ning negara Ngamarta wis ora kurang penak, wis prayoga nggonku mapan ana ning bak. Ya kuwi Datula ya negara Ngamarta. Inggih Bapa Penemban. Anak Prabu Pundadewa, anak Prabu Ndarawati, Werkudara, Janaka kembar. Kok isih ana siji panitia sing ora mbagekke karo aku. Setyaki wonten imbalan. Mboyojo banget. Sengit ya sengit ning mbagekno. Mangke kemawon wonten jawi babar pisan. Lho, kok ning jaba babar pisan? Sampun menika perkawis kula. Mangke kemawon wonten jawi babar pisan kula mbagiaken Penemban Durna. Ora apa-apa, ora apa. Tak anggap godha. Pagoda. Sing tetek tangguh-tanggon. Wong ki nek ora tumindak ala, wong ki nek ora tumindak luput, oh mesti ora bakal kasangsaya apa-apa. Ning di pener-pener jangkae kae nek tumindake luput mesti bakal kejeglong, mesti bakal kesandung, mesti bakal keserimpet. Bapa Penemban, wonten dawuh, Ger. Rawuh paduka menika saking pikajengan Bapa Penemban Durna piyambak menapa diutus dening Kaka Prabu Duryudana. Oh, menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika nuwun sewu mboten saking pribadi kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi andhatosna ing kawuningan. Mugi andhatosna ing kawuningan bila dinten samangke menika negari Ngastina menika kados ketaman pegebluk. Negari Ngastina menika kados ketaman pelaking Jawata. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Monggo sedaya tetukulan menika ing menawi dipun tandur mboten saged subur ngrembaka, sedaya pecah kasulayah, garing mekingking. Satemah mboten saged awoh menapa dipun kajengaken dening para kawula. Pari, palawija, pala kendhem, pala gumantung, pala kesimpar, sedaya sami pecah. Mila mboten aneh menawi Ngastina menika awis boga, awis wastra, krana larampanipun inggih menika negari Ngastina ing ketaman pegebluk menika kala wau. Inggih Bapa Penemban. Mboten dangu dumadakan negari Ngastina menika kados ketekan inggih menika wujudipun sesakit. Sesakit ingkang gegirisi. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Naminipun menawi cara sakmangke menika kenging waba. Inggih Bapa Penemban. Kula piyambak sampun mangertosi kok, nggih. Kula piyambak sampun mangertosi. Inggih menika sesakit ingkang tumandu wonten negari Ngastina menika gegirisi. Kathah para kawula ingkang boten kenging menapa-menapa, namung masuk angin kemawon dumadakan sontenipun sampun pecah. Semanten ugi sonten nandang sakit, badanipun panas. Enjingipun sampun boten sagedipun kukup tertentu pecah kasulayah. Sampun pinten-pinten ewu kawula negari Ngastina menika dados korban pegebluk ingkang tumandu wonten negari Ngastina. Oh, mesakaken, Ger, mesakaken. Wonten pundi-pundi sami pregejegan, mergi sami rebut boga, rebut wastra, karana awising boga lan awising wastra. Inggih Bapa Penemban. Jarah rayah wonten pundi-pundi papan inggih menika para tiyang-tiyang yang sadyan menapa kemawon dipun jarah dening para warga masyarakat. Para kawula sedaya dipun tumindak ing boten sakmestinipun. Oh, larampan kados mekaten menika ndadosaken gempung penggalipun anak Prabu Duryudana.
Tumunten samangke nalika semanten utusan dhateng ke Bapa ing Sukalima. Bapa Panembahan Durna. Gandeng panjenengan menika pujangganing negari Ngastina. Kula aturi mesu budi. Kula aturi nglampahi tapa brata. Tumunten tanpa ngentosi wekdal ingkang prayogi ingkang Bapa nglampahi tapa brata wonten ing sanggar pelanggatan. Besem dupa ratus kula besembel makantar-kantar koko sundul ngawiyat anyar nyanggen kula maos mantram sakti tingkem netranipun Begawan Durna. Yayah nyendal tali wangsul sukma uwal saking raga kula ngraga sukma ing pangajap sowan dhateng kersanipun para Jawata supados nyuwun dewa menika paringa pangaksama dhateng negari Ngastina. Dumadakan boten kanyana-nyana lampahing sukma kula menika wonten magi pinanggih kaliyan dewa. Mekaten Bapa Panembahan nggih. Dewa kala wau nyegat kaliyan kula, untung surat-surat lengkap. Tegesipun kados pundi? Tegesipun dipun cegat para dewa menika kala lajeng dipun dangu. Kumbayana apa ta sebabe jeneng kita? Lah kok meraga sukma manjing ana ing alamantara. Tumeneng kula matur dhateng para dewa menika kala wau. Dewa menika kala wau sinten wewisikipun Panembahan? Aduh, malah kula lali nyuwun priksa. Tumunten pokokipun dewa ngaten nggih mawon. Lajeng dewa menika kala wau paring dawuh dhateng ingkang Bapa ing Sukalima Durna. Negara Ngastina bisa maluya, temahing jati, jati temah mulya. Yen ta negara Ngastina kuwi disebari ya kuwi wedi malela. Tumunten sasampunipun paring dawuh mekaten menika kala wau. Jawata ingkang ngagem busana sarwa pethak menika kala wau nggegana ical saking paningalipun ingkang Bapa ing Sukalima. Guragapan nalika semanten kula tumunten mandhap saking alamantara manjing wonten ing angganipun ingkang Bapa ing Sukalima anggenipun manteng semedi wonten ing sanggar pamelengan. Kula mancing wonten raga kula malih. Blesek wonten jebul kuwale. Sirah kula teng ngisor. Inggih. Tumuli kula medal malih. Meneraken anggenipun kewalik menika kala wau. Inggih Bapa Panembahan. Gregah wungu saking lampahi tapa brata tumunten kula matur sanipun anak Prabu Duryudana. Lah bingung bingleng kengangan mergi sajeg jumlah kula menika mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun wedi malela ingkang kinarasrana inggih menika maluyaken negari Ngastina saking pagebluk ingkang tumama menika kala wau. Tumunten nalika semanten wonten ngendikanipun pinisepuh negari Ngastina. Menawi kula kedah nyuwun priksa dhateng inggih menika Narendra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Age-age kula budal wonten negari Indrawati nanging dumadakan sasampunipun kula prapta wonten negari Indrawati lah kok Indrawati suwung. Ngendikanipun aturipun para nayaka Punggawa sami ngendikaken menawi sinuwun Indrawati sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten wangsul dhateng Sukalima tumunten kula lajeng bidal wonten negari Ngamarta. Lah dalah jebul Ndara Dasih menawi sampun dipun aturaken dening para nayaka Punggawa negari Indrawati. Sinuwun Prabu Bathara Kresna lenggah wonten ing mriki. Oh, Nger, mugi keparenga inggalih. Paduka maring pepajar dhateng Bapa ing Sukalima. Keparenga samangke paring dawuh. Wonten pundi dunungipun wedi malela menika kala wau? Menawi papan peraipun paduka saged nedahaken kula ing badhe budidaya supados anambak rengganing praja Ngastina, Nger. Angger Prabu Wati. Koko Prabu wonten dawuh. Bapa Panembahan Durna sampun munjuk atur dhateng panjenenganipun Koko Prabu. Menggah wonten pundi dunungipun wedi malela menika kala wau. Keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh ingkang tetela jagat wasisaning Ubathara Atur jagat. Bapa Panembahan. Kula nuwun sewu. Menawi jengandika Bapa Panembahan menika nyuwun priksa babagan wedi malela menika kala wau. Kabedhao dodho kula kapendheta manah kula mboten mangertos. Papanipun wedi malela menika kala wau wonten pundi? Lho, nuwun sewu, Nggih. Panjenengan menika titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Najan panjenengan menika Narendra ning kawaskitanipun mungkuli dhateng Sang Hyang para Brahmana. Sabab panjenengan menika titih sing dewa. Mila sawanipun ing Bapa ing Sukalima menika sak mangke dhateng negari Ngamarta menika badhe anambak dumawaing pinten-pinten korban wonten negari Ngastina. Mila kula suwun paduka sampun ngantos negaken dhateng para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi paring dawuh. Wonten pundi dunungipun wedi malela menika kala wau?
Mangke ingkang Bapak Sukalima ingkang sagah ngupaya papanipun Wedi Malila tumuli amboyong Wedi Malila wonten negaring Astina. Namung kantun nedahaken ngaten kemawon kok, nggih. Mboten angel. Lan mboten badhe ngrusuhi dhateng gesang Paduka anak Prabu Indrawati, namung badhe nyuwun senjata pitulung Paduka paringa dawuh. Wedi Malila menika papanipun wonten pundi? Monggo kula tripaning dawuh. Namung gampil to, nggih. Bapak Durna, Wedi Malila menika papanipun wonten kene, wonten mriki. Medalipun mriki lan kedatipun pendet mawi menika. Lho, menika rak gampang sanget to. Kaya menapa Paduka kok mboten blakaken dhateng Bapak Sukalima? Nuwun pangapunten. Menawi kula ngertos temtu kula blakaken. Wong kula menika mboten mangertos kok dipeksa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan mboten mangertos tegesipun panjenengan menika selak dhateng batos panjenengan. Kula sampun matur to Bapak Pemban, kabedhau dodo kula to manah kula. Sedaya sami nyebat menawi kula menika titis ing Sang Hyang menika mangertosi menapa kemawon ingkang mangertos tegesipun dewa-dewaning gara menapa dewa boten saged gara. Dewa menika mboten sampurna, dewa namung ayoginipun titah menika budidaya. Dengan bloko ngertos menapa mboten? Lho nuwun sewu, menika tembungipun ngancam. Kok lajeng panjenenganipun Bapak Durna paring dawuh, ngerti apa ora? Sakmenika kula nyuwun priksa menawi kula ngertos. Tegesipun panjenengan menika netepi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang tresna dhateng katentreman. Tegesipun nentrempe dhateng negaring Astina menika pakaryanipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning menawi kula mboten mangertos, kula badhe ngruda peksa. Mangke rumiyin menika tasih wonten pitakonan saking ing putra Indrawati. Bab menapa? Tembung ngruda paripeksa menika tembungipun pripun? Tembungipun ngruda paripeksa menika tembungipun pripun? Kula tak nyuwun priksa. Menawi Paduka anak Prabu Indrawati menika mboten purun paring dawuh wonten widodosipun Wedi Malila, kula nuwun pamunten. Kula ngruda paripeksa. Lah nggih, ngruda paripeksa menika tegesipun kados pundi? Nggih kula peksa. Kula jiat. Srana pripun carane? Nek perlu nganggo cara kasar. Nek cara halus ora gelem nuduhake menyang Widodone Wedi Malila, ya kudu nganggo cara kasar. Kudu nganggo cara kasar. Tembungipun cara kasar menika sakmenika kula nyuwun priksa. Cara kasar menika kados pundi? Cara kasar menika ya ora disaring. Dos pundi? Kula nyuwun priksa. Main kasar. Beda ning. Cara kasar. Cara kasar tegesipun panjenengan kula rudha paripeksa. Nek perlu cara negara Astina, kula piloro men sampeyan iso ngaku wonten pundi durungipun Wedi Malila papan pernahipun. Niku cara tembunge cara kasar kaya ngoten niku. Setyaki kowe arep apa? Kula wau kok Prabu paring dawuh supados kula ngaturaken sembah kalian Begawan Durna. Menika kula badhe ngaturaken sembah. Oh ya syukur. Tak kira nek arep ngopo lho Begawan Durna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah ya Setyaki syukur yen to tinarep buka atimu. Dene kowe ngaturake sembah karo aku plong. Lega rasane atiku dene ngaturake sembah karo Begawan Durna ya. Sembahmu tak tampa. Pengestuku tampatna Setyaki. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Ingkang salajengipun piye saterusé piye? Kula badhe nyuwun priksa. Kowe arep nyuwun priksa apa? Panjenengan mau paring dawuh menapa? Sing ngendi? Ingkang pungkasan. Sing ana tembunge tembung kasar. Dipeksa sarana kasar mau tungipun kados pundi? Setyaki, kuwi ming intermezzo. Ora duwe niat apa-apa, ya ming bangane ora rembugan. Kowe iki aja banget-banget lemu nyalak karo Begawan Durna ya. Iki mau aku gandeng ora duwe omongan terus aku menyebut cara kasar. Nek aku iki jarane wong halus Setyaki. Aku ki nek cara kasar ora tau gelem. Mula aku nganggo cara halus. Ning ngopo dadak nyebut cara kasar? Setyaki, iki mau ming bangane ra omongan. Panjenengan paring dawuh nganggo cara negara Ngastina yen perlu Ratu Ndrawati dipiloro, dipulosara supaya gelem ngaku wonten di dununging Wedi Malila. Sopo sing arep miloro karo Koko Prabu ajange ning jadaning Setyaki? Setyaki, maafkan daku. Kebacut nggonku ngucap, ketrucut nggonku nyebut. Aku njaluk ngapura Setyaki, aku ora ndine niat kaya ngono. Yen pancen arep bebitu karo sugenge Kanjeng Koko Prabu, Setyaki sing ora trima. Setyaki dari Senopati Adining Ndrawati nderekke Kanjeng Koko Prabu yen ana apa-apa sing bakal tumandu marang saliraning Koko Prabu Ndrawati, Setyaki sing tanggung jawab.
Ora nyawang kuwi sapa yen pancen bebeda sugenge Koko Prabu Setyaki sing tanggung jawab. Setyaki. Aja kaya ngono ya Setyaki. Aku ora ndeni wiat apa-apa. Wah, Durna bapakku. Werkudara piye? Ora usah wedi. Yen pancen Setyaki nganggo tembung kasar. Nek kene enek muridmu loro cacahe Werkudara karo Janaka. Yen Setyaki arep wani karo kowe ora usah wedi, aku ndak isin. Duwe guru kok wedi karo Setyaki. Aku sing arep mrewangi karo kowe yen pancen kowe bakal dipiloro karo Setyaki. Nah, mudhar ora kowe, krungu ora kowe. Krungu ora kowe Setyaki. Wah, wong kok malungkung sombong umuk. Wong kok ngungake dadamu. Wah, lah jebul bener ngendikaning para sepuh. Wong ki nek ndi-ndi ki sarwa ngalah mesti ana sing ngewangi. Ayo, bar ngopo? Pancen takoni, aku arep mulasara karo Bathara Kresna. Nek pancen ora gelem ngaku nang ndi dununge wedi malih lho. Ratu Ndrawati bakal tak mulasara nganti ngaku lan udake menyang ndi dununge wedi malih lho. Gugu arepe dhewe. Setyaki, Wonten dawuh. wis. Mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Kajengipun, apa dianggep Setyaki wedi cuma kuno sing ngewangi? Ora wedi. Cilik kaya ngene iki cilik watu item ngentes ndas iso pecah. Werkudara kowe watu apa Werkudara? Nganggo watu aja nganti kalah. Wah, aku watu karang. Loh, nek ngono sesuk mancing wae. Wah, ora usah wedi. Ora usah wedi. Sinuwun Ndrawati wasi aku rembugan karo Setyaki. Arep Setyaki malang-malang kaya mentang-mentang kaya gendhewa ning arep aku. Nutupi kekarepaning Begawan Durna. Ning Durna ora bakal mandeg tekan semene. Sinuwun Kresna gelem ngaku apa ora menyang didununge wedi malih lho. Nek ora gelem ngaku nyang didununge wedi malih lho. Oh, lakon ajar dening aku. Ih, mergane. Werkudara. Werkudara. Apa? Arep kapake. Arep tak banting men mutar. Ora duwe tata krama karo pendhita ngajar sak geleme dhewe dicotos nganti klingkangan saka pendopo. Wah. Rokoke Durna keri. Ora dibanting bocah iki tuman wae. Nek kowe banting Setyaki tegese kowe wani karo aku. Wah, Kowe wani karo Nata Ndrawati apa piye? Kowe wani karo Kresna apa piye? Ya ngono apa piye? Ayo wangsulan. Wangsulan. wah, ora. Nek ora didoke. Setyaki didunke aja diumbul-umbul kaya ngono kuwi. Nek nganti Setyaki cilik loro gedhe ning apa-apane, aku ora ngurusi Pandhawa. Pandhawa arep kena ngopo-ngopo sak karepmu, ora usah sambat karo Nata Ndrawati. Urusana dhewe. Wah. Ya bener, Durna kae iki gurumu. Ning ora banget ngono wae karo guru to petungen. Kowe iki nek ngewangi wong luput, ngewangi wong kleru, kowe bakal kesasapan dosa. Ana tembunging para nimpuna nyebutake najan kowe dadi wong apik nek srawuhmu karo srawuh wong ala, ana tembungan ora mangan nangkane ning gabul pulute, kowe ora ketan sithik kelepetan ala. Semono uga kowe dadi wong ala, nek srawuhe karo wong apik, saya suwe kowe dadi wong becik, saya suwe kowe dadi wong apik. Durna kotoke wangi gembela sirahe gleleng pacakmu. Kandhane ngeyel. Durna kok diwangi. Kowe iki ya kleru. Inggih nyuwun pangapunten. Dumeke ning unek-unekke Werkudara kok njur kowe arep melu unek-unekke Klentu kula. lho sing ngakon kowe njotos Durna sapa? Mboten. Lah terus dasarmu apa? Sengit. Ora seneng. Ora seneng bebas. Jotos ya jotos. Ya ngono ning aja ngono tegese kena-kena wae kowe njotos karo Begawan Durna. Ning nek wis entuk dawuh saka aku, Panjenengan kendel mawon mboten dawuh-dawuh. Setyaki iki ana ngendi? Mriku wonten negari Ngamarta. Papane Wonten Datulaya. kudu ngerti tata krama lan unggah-ungguh. Ora rasa kepenake dhewe. Inggih. Ah kejaba nek aku wis dawuh karo kowe, Setyaki Durna kok kaya ngono kahanane. Jotosen utawa wangsulana ngono kuwi kowe lagi entuk tumandang. Lah mbok panjenengan kula wau paring dawuh ngaten. Lah aku ora omong kok.
Wah, kula ngentosi. Kowe kok didhawuhi penak banget. Terus budal ngono-ngono wae. Inggih. Panjenengan boten dawuhi. Ora. Engko ndak malah geger ora karu-karuan. Nggih, ngestaken dawuh. Bincang malih didhawuh. Sesuk kon ngopo? Menawi wonten dayuh Durna panjenengan dawuh. Aku kon muni piye? Panjenengan dawuh Setyaki Durna iki wangsulana. Upami panjenengan kersa paring pangandikan kados mekaten kula temtu bombong. Aku arep ngendika kaya ngono. Ora bakal arep ngendika kaya ngono. Nganti tekan sok kapan wae aku ora bakal ngendikake Setyaki Durna kaya ajaran sendika ngestaken. Wis tak ampet-ampet kok ya wis ketrucut. Dalah Setyaki ya pinter banget. Ngubeng-ubengke perkara nganti aku nyebut tembung sing kaya ngono kuwi. Wah, gerangan Ratata. Kowe dadi muni Durna kon ngajar karo Setyaki. Dudu Durna mungsuhe ning aku mungsuhe. Janaka arep ngopo? Ora, Bu. Bapak Durna menika guru kula. Bapak Durna menika sesembahan kula. Kowe melu ora nrimake Setyaki ngono apa piye? Mesinipun kula mboten trima. Kula badhe mbantu dhateng Bapak Durna. Arjuna, kula wonten paring adhawu. Pasar Ngamarta kae ana wong dodol kinang karo wong dodol werna-werna. Inggih. Ana ing pojok kulon wetan. Inggih. Sing dodol wadon. Menapa inggih? Iya. Aku ya mung lagi sak keliraman nalika aku mlaku tekan negara Ngamarta mau lho kaya ana bebakulan cilik-cilikan mongko anyaran ana ing kono. Sing dodol wadon. Inggih. Rada apik. Inggih. Mengko tak jak rono niku ora usah ngewangi Durna ya. Wah inggih ngestaken jalu. Janaka kok jak rembugan kaya ngono. Koko Prabu menika ugi apal pekaremanipun para Pandhawa. Kula menika ngertos kok Yayi, lagak lagu lagianipun kadang-kadang kula menika kula ngertos. Perkara iku iso dikalahake sing kaya ngene, perkara kaya ngene iso dikalahke sing kaya ngene. Menika kula apal. Nek Werkudara menika angel piyambak dipundhakaken, nek Janaka menika gampang. Koko Prabu mangke mriko. Iya rasa kuwatir. Mengko bubar iki ning sedhela wae lho. Inggih ngestaken dawuh. Koko Prabu Puntadewa nderek mboten dengkul muatos. Arjuna ki malah ora karo-karuan. Yayi kula nyuwun pamit. Mangke mindak riwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kula semanggaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih kula nyuwun pamit. Werkudara menika mangke menawi kantos merintahaken dhateng anak-anakipun tak malah mboten prayogi kawontenanipun Koko Prabu sembah kula ingkang karo Pandhita.
ngadhawu. Budalna kang padha sebeng sun kundur ngedadaton kula nuwun ngestakaken dawuh. Sadurunge sira Yayi nuruti kelawan karsaning si adi pribadi, ndak jaluk tatanan para kawula. Aja nganti ana ing padha kasempyok ing arat tegan. Nuwun ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Panengah. Purna gatining paranggilan. Sanata asuka ndun kedaton jeluk saking damparaken cara kirapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Promban Cedi. Manggung ketanggung Joko Palororo. Ingin sami ngampil upacarananing keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ngirang penggaling Sri Naranata wau.
sumebang wangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila rengkanikara saketar kene donga engkong ler wowo sing pene panca babetoke ngayam wana mrak mangwuhing pagakan Mastu Nama Sidam Skaring Bawana langgeng wayah ulun Arjuna padha kanthi Raja Saprapa kita nggih dan sami nanging kawidaden nering sambi kala pukulun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ya Janaka Luntampa dalah permadi padha kanthi Raja Saprapa kita nggih inggih pukulun Narada kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung ya Luntampa Maestri Luntampa ana ya kula panengah kula mendinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Ismaya ya tak tampa Guru ngastune wong tuwa Tambanana kula mendinggo jimat Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula katur Entrada tak tampa pangestuku Tambanana ha inggih kula mendinggo jimat Arjuna ana parigawe apa dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun para degage matur ingkang terwaca ulun semban kula wale-wale menapa anggen kula ngabiyantara mersa maduka ewang adi pukulun sayekti mituhu dhateng dawuh pangendikaning Kanjeng Koko Prabu Ndarawati ingkang sampun sinampiran kewajiban dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa anggenipun sampun nampi dawuh saking inggih menika Jin Yudhistira Pandhawa kedah amangun bangsal Prabayaksa wonten negari Ngamarta nanging sedaya menika kala wau boten badhe saged kelampah menawi paduka pukulun boten kepareng amaring ngampil ingkang winastan gandhik malila watu canilan gilingan mas pukulun suwan kula wonten suka laning penggali paduka iwang adi pukulun maring ana ngampil gandhik kencana watu cani miwah gilingan mas kepareng badhe kula boyong wonten negari Ngamarta ingkang sakmangke badhe dados sarana wewangunan bangsal Prabayaksa wonten negari Ngamarta pukulun miat langening kalanggiwan aklar pandaan moncar tinon lir kekonang sursara tetan padhang kasor lan pajaring warna menggekono dasaring mangsa katiga ing Arjuna sira ngerti lamun gandhik kencana watu cani sarta gilingan mas kuwi tontonan ing kasuwargan ora saben titah bisa mboyong lawan tontonan ing kasuwargan mula apa kang dadi gegayuhaning Puntadewa nggone mituhu lawan sabdaning Jim Yudhistira kinen mbangun bangsal Prabayaksa yen to kudu nganggo wujuding tontonan kasuwargan ingkang kudu mudhunana ing jagat tan wurunga bakal gawe hujating para kawula ana ing Janaluka mula Arjuna yen to kadang kita Puntadewa kepengin tumruning gandhik kancana watu canilan gilingan mas sing gedhe pangapura kita yen to ulun ora kepareng maringake apa ingkang sira aturake kelawan jeneng para kuluk Arjuna mareka den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani ing Kakang Semar nek
pancen daraku Janaka kuwi dianggep titah lumrah. Sing ora diwenangake mboyong tontonan kasuwargan. Saiki ngene, ora sakakean gunem sing tanpa guna. Aku dadi abdining Sinuwun Prabu Darma Kusuma, mula sing njaluk utawa sing nyilih aku. Nek sing nyilih Semar kira-kira mbok wenehake apa ora? Nek ora mbok wenehake lah, apa lakon kowe wani nandhangi kridhaning kakangmu Ismaya? Janaka ya ora kurang akal. Sowan kayangan lah kok nganti lawan Kakang Badranaya, Kakang Narada. Sampun dipun paringaken kemawon. Mangke mindak damel gara-gara wonten ing Kayuwangan. Kakang Semar ingkang ngambil. Iya, aku sing nyilih. Bakal tak aturake marang Sinuwun Puntadewa. Nanging Kakang Semar tanggel jawab menawi wonten risaking Dandhik Watu Kencana. Miwah gilingan Mas. Nek ana cuwile sithik wae, nyawaku ijole. Nah ingaten. Tontonan kasuwarganing sampun dikaturaken ngrika ngendikaken badhe tumurun wonten ing Ngamarta. Rak ngono, dadak kangelan ora. Gunjang ganjing langit kelap-kelapatun terkin sanging risang mawe gandrung gancang carita Kang munggel kawi Sang Arjuna miwah Lurah Semar Badranaya wis kasembadan nyuwun ngambil Gandhik Kencana Watu Cani miwah gilingan Mas saking kasuwargan Kayuwangan Suralaya kocap ing mapan wonten ing Kedung Tuntung. Sesumbar lindho bumi kuncing kumaludha guntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyati sigrang lebur bumi ada kaget atiku ingatasana jalma wantah teka iso manjing ana ing telengking gedung iki sapa nyuwun pangapunten menawi paduka ndangu kaliyan kula menika Raden Antarja putra ing Jodipati. Mila mboten aneh menawi kula saged mapan wonten ing Gedung Tuntung. Menawi dipun parengaken menapa para saestu paduka menika ingkang tenggo wonten ing Gedung Tuntung menika. Ingkang namipun Bajul Pethak Kyai Sayung Sari. Dasar kepara nyata. Aku Sayung Sari ingkang jaga Gedung Tuntung. Sang Sayung Sari sowan kula ngersa paduka menika mboten saged kejawi namung dipun utus punden kula Sinuwun Prabu Darma Kusuma kinen nyuwun ngambil wedi Malela ing mapan wonten dasaring Kedung Tuntung. Samangke mboten ketang sekedhik kemareng kula badhe amboyong wedi Malela menika kinarya sarana wangunanipun bangsal Prabayaksa ing baritipun bangun dening punden kula para Pandhawa menika menggah aturipun ing abdipun Antarja Sang Sayung Sari. Wala ta. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggal. Ora ana jamak lumrahing titah wani nyuwun ngambil wedi Malela kang mapan ing dasaring Kedung Tuntung. Lah kok iki ana menungsa sing wani bakal nyuwun ngambil. Raden Antarja. Tak paringake aja ming kowe njupuk sethithik wujuding wedi Malela kang mapan ing Kedung Tuntung. Boyongen kabeh wedi Malela ing ngarapan dasaring Kedung Tuntung waton kowe iso ngasorake Sayung Sari.
Wikrama sang naga Bagindo. Eling-eling nalika semanten wayahing sang naga raja ya sang Anantaboga. Dupiti Wikrama ical wujuding sang Antarja ana wujud naga ngamuk punggung Suratamtaha. Wikrama wujud naga gedhene sak bongkoting ngedal. Ayo Sayung Sari, kowe apa aku sing tekaning pancu? Lakon mati sembur mlonyo awakmu. Waduh. Wah. Gansing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Ayo Sambata. Waduh Raden, kula nyuwun gesang kula sampun tobat. Sayung Sari, yen pancen kowe wis tobat karo Antarja tak wenehi urip nanging wedi malila tak boyong marang negara Ngamarta. Monggo kula aturaken tangan kula kekalih. Kresna Tandalasa maring Sang Resi Jahnawisata Werkudara. Arjuna wonten maring dawuh Antarja wonten timbal. Piye mungguh kabare nggone sira Yayi sakarone apa dene anakku Jangkar Bumi tak utus ngupaya srana syarat supaya Yayi Darmaji kasananan nggone bakal mbangun Prabayaksa. Wah, kayu jati wungu pelet deket sembur tak jebul saka Guwa Sela Manglek. Gandhik kencana watu cani gilingan Mas sampun kula beto saking Kayiwangan. Wedi malira sampun kula beto saking Kedung Tuntung Kanjeng Prabu Werkudara. Nggih. Aja nganti ana ing padha nyambi kala. Yo. Kurawa sadake kok dampyak-dampyak arep nyuwun wedi malila. Singkirna dhisik mengko dipenggalih ana ing jero Kedaton Negara Ngamarta. Yo ngestoke dawuh. Dara pancen Kresna ki tukang ngapusi. Karene ora ngerti wedi malila panem nganti kok saiki wis padha entuk wedi malila. Aku kepiye Werkudara supaya iso nyirep pagebluk sing numawan negara Ngastina. Wah, wedi kali praga isih akeh golek ngono. Wah. Madangi jagat tumunguk-munguk paning sapucaking bukir marebak bangsa mirat kena soroting surya mega lan gunung
sedaya syarat sampun kasembadan. Inggih, Yayi. Kantun sak mangke kula nenggo dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, paduka Yayi nenggo menapa malih? Sedaya syarat sampun kalaksanan kayu jati wungu pelet deket sembur. Gandhik watu kencana cani malila gilingan mas. Wedi malila sedaya sampun cemepak. Samangke kan katuwa Yayi Prabu. Mugi-mugi nir ing sambikala wiwit purwa madelan wusananipun anggenipun Pandhawa mbangun Prabayeksa sakmangke boten manggalangan setunggal menapa ngantos paripurna. Mugi-mugi sedaya pangandhawa pandika paduka dipun mireng dening Sanggya para Jawata Yayi.